Apa ora sing apik? Kidunganmu. Kidungan. Tekek lorek, buntute kenceng, wong wes tuwek ora iso ngalor. Wes ta. Pidato, sampean pidato aku sahur manuk. Sahur manuk? Iya, iya. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir malam hari ini. Kuku-kuku geruk. Oh. Ngono to karepmu? Kak ngono deh. Ya piye? Nek aku ngomong ki sauten. Oh. Mek, sampean ngomong sauten. Ngono sing jelas to. Sampean ngomong ya. Disaut ya. Iya, iya. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir malam hari ini. Malam Pak Dalang. Dalang ini yang panggung. Pak Yapik mendung. Apa ora sing apik? Kidunganmu. Kidungan. Tekek lorek, buntute kenceng, wong wes tuwek ora iso ngalor. Apa tenan? Dalam rangka apa tadi iki mau? Dalam rangka ya kuwi iki mau krungu-krungu hari jadi provinsi Jawa Timur yang ke-70. 75. 5. Ya iya. 75 yang kone piro karo piro? Pitu karo limo. Nek jumlah piro? Pitu karo limo? 12. 12? 12 ini siji. Siji sing disuwun supaya provinsi Jawa Timur tambah makmur. Tambah bersatu. Tambah bersatu. Seger waras keluargane. Ini siji. Siji. Loro. Loro. Loro ki simbole wong pasangan, wong gandengan. Isen-isene donya. Isen-isene donya. Nek ana apik, ana elek. Nek ana ganteng, ana elek. Ya ta. Nek ana ireng. Nek ana ireng, ana putih. Nah, ta nek ana dhuwur, nisa. Ana ngisor. Ana lanang, ana wedok. Ana banci. Banci nak kowe. Wah, ngene kuwi. Hebat-hebat. Saiki ngene. Ini ganti posisi. Ya temen. Ana artine. Ora enak. Wis enak blas ya temen. Manuk ana, Dek. Wah, dadi anggere sampean pidato sahur manuk. Sahur manuk gentenan. Dol tinuku. Nek aku sing ya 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 ya. Wis ta. Pidato, sampean pidato aku sahur manuk. Sahur manuk. Iya, iya. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir malam hari ini. Kuku-kuku geruk. Oh. Ngono to karepmu? Malam hari ini dalam rangka memperingati hari jadi Jawa Timur yang ke-75. Kuku-kuku geruk. Oh. Ngono karepmu? Kak ngono deh. Ya piye? Nek aku ngomong ki sauten. Oh. Mek, sampean ngomong sauten. Ngono sing jelas to. Kok omong-omongan karo cah nom paling ora iki sing jelas ngono lho. Ngono kalau diwarai. Ambak sampean tuwek tapi kan lho elek ya to. Ngono cedhi omong. Ya. Sampean ngomong? Ya, disaut ya. Ya. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir malam hari ini.